Sesuk bodo gawe sambal goreng. Ya Allah, sampai bersin iki lho, Lur. Ya Allah. Aku ki senengane sambal goreng ati karo kentang ngene iki. Iki lho, wis kaya ngene iki. Iki petene sing mau 15.000 ngono kuwi. Masyaallah, pete kok 15.000. Ya, iki wis tak lebokno kabeh. Ngene iki. Terus gari santan. Loh, iki lho sesuk nggo bodo sesuk iki lur, masyaallah, masak dhewe aku ki. Sampai ngecas kayak ngene iki ya Allah Gusti, Gusti. Iki garek nglebokke santene lah. Santene ngene iki wis babao kok pasar, santene ngono kuwi gak apa-apa. Abang, lombok brambang bawang laos. Iya kan? Kemiri sithik. Nggih, serai salam dong jeruk kabeh. Jajine kayak ngene iki aku masak iki. Lho, ayune rak karuan. Tuh, Lur. Tinggo, ayo tinggo bodo sesuk. Sambal goreng rempelo ati karo kentang pete. Aduh, enak Lur. Mangan lontong karo sambal goreng ati, ya Allah. Kowe masak apa kowe? Wis masak. Iki lho. Ayo ndang do masak. Enak. Aku wong desa ki ngene iki kali ya Lur ya. Ya aku mau nggono salon. Lagi cuci rambut, ngeleh. Tukune pentol ya Allah. Itu yang ora pentol ngene iki. Panas Lur. Oh, enak ya. Tak miliki nang Jakarta 5.000 lho. Doyan pola gak apa ya. Nang ibu kota panganku ya pentol, gak apa-apa. Penting waret, aku seneng hatiku. Ya Lur, ngene iki masalah. Mbak, kaya itu ya? Itu yang pentol. Enak banget. Nek wong ibu kota ngomongnya apa cilok. Tapi orang itu pentol merah desa biasa. Alhamdulillah ini kilo seneng banget aku. Berasa kayak anak desa. Tuku pentol. Tak mangan sela. Hidup pentol. Aku ki nunggu pesanan pangananku kok pesen wedhus ora teko-teko wedhus iki ndi. Misi Bu. Oh iya, Ini Bu. loh iki opo panganan opo iki? Tadi kan pesan pedas Bu. Kepala wedhus tapi ya ora kaya ngene to, Mbak. Iki kok kaya ngene. Ceritane iki aku ki berlab ya to, kurang apa darah merah, jare kon nganggo iku mangan apa akeh mangan wedhus, kambing ngono lah kok dadi medeni wong kaya ngene iki kepala kambinge kira. Iki tak coba tak pangane ya Lur. Ya apa sih iki panganane ya Allah Gusti, Gusti. Iki kan tambah darah jarine. Aku tak mangan wedhus iki sik ya Lur. Rasane kaya apa? Kok tak critani ya Allah. Lele wedhus. Ki aku mangan nok resto kok bingung. Aku ki pesen sayur sop. Sayur asem sop ngono ki lho. Kok sak dandang-dandange sak puanci koyo ngene iki. Iki zamane apa zaman mengkene iki. Nek mbiyen ngene iki dandang dikok dhuwur meja iki ora oleh. Jare wong mbiyen ki saru. Lah kok saiki delok ki lho Lur. Pesen sayur sop koyo sak dandang ngene dikokke dhuwur mejaku nok ngarep raiku sisan iki. Iki ya apa iki model iki. Malah dikei ndok barang.
ndok mentah iki, Lur. Iki ya apa iki maneh iki piye? Iki dek kremesan barang iki. Iki piye modele? Alah, wis ngene wae tak campur tak ublek dadi siji ngene wae. Wis iki mangane ya kon nganggo sumpit ngene. Iki kremesane bareng wis tak ublek ngene wae wis lah. Gak dikeki sendok iki Lur, gak dikeki sendok. Piye cah? Mangan sop karo ngene iki sumpit. Wis jaman iki Zaman apa ya Lur ngene iki ya Lur. Masya Allah. Mangan kok kayak gini sayur sop iki Lur sak dantang ini Lur. Ya wis lah jajal tak jajale Lur, tak jajale iki. Iki apa iki? Bawang iki Lur, iki bawang. Iki jenenge sop. Kok amis ini ya? Ono ndok mentah ya Lur. Amis pol. Nganggo dandang. Amis. Zaman ini zaman opo? Ngombe Mbak, tolong Mbak. Ngombe. Mbak.